pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk dengan dalang Ki Gading Pawukir Seno Seputro, putra almarhum Ki Seno Nugroho, dalam rangka Merti Dusun Kebon Agung, Tridadi Sleman, Yogyakarta, dengan mengambil lakon Semar Bangun Kayangan bagian ke-6. Selamat mengikuti acara ini sampai selesai hanya di channel Keli SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Silakan like, komen, dan subscribe serta share kepada teman, sahabat, famili dekat, rekan bisnis, dan handedolan dimanapun berada di seluruh Indonesia. Salam budaya, lestari budayaku. Di Petro, aku perkara karo Petro dudu karo Werkudara. Petro mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petro. Sebabe Petro wong lair foto belane iki piye? Petro muni. Kowe ora ngetoke ngono kowe malah nyokot. Wah, Petro kae wong dobos sangadane. Petro kae gawe-gawe. Petro kae ngomong kosong. Wah, nek di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patemu Prakuta, nek ora karo Prakuta ya karo Wisata. Dina iki ora, dina iki tak tinggal nang omah. Wah, Prakuta nanti. Prakuta loro pikir ora melu. Wisata nanti dolan mancing. Wisata mancing. Wah, kenang iki Baladewa pancing. Aku satru pundi dawuh Pandya dari Durga supaya aku ngiri kutha para pendhawa aja nganti padha bantu Yai Semar mene bakal bangun kayangan. Aku supaya mimba dadi Prabu Baladewa. Nek nyatane badar, waduh, monggo yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lakon iki tak aturke kersane Pandya bakal itu. Kula saking pirangan itu ngomong nggih. Apunten kula niku terbawa suasana. Kula pengen ngemsi. Aku nanti mbok kirangan ngangkring gawe.
nangke wae iki bocah ngintal-ngintil nangke wae. Yo. Matur bangun lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang kudune. Lho, piye to iki? Piye to iki? Werkudara piye to iki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Yo. Lah apa to sinuwun Baladara ngomong gandungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur badar perjineman Jaramaya. Yo Mitro, aku kawin mau ya wis supriya Baladewa aneh. Nek aku sing aku kumun kok dadi badar Jaramaya. Wow, Antasena. Antasena rene. Kita iki piye, Pak? Kok ngerti jajan? Ra masalah to. Tokoh sampingan kok aku iki tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo iki Jaramaya iki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dilalar saiki. Jaramaya iki andane Pandhawari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebudhek banyu bening ngono. Ah, banjur piye? Kok terus piye iki? Ayo saiki gandeng kamar wis tentrem Petrus saiki dawuh supaya disi laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami ajaran Paman Arjuna banjur mungko supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi pusaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Welang. Mergo kuwi sing uga kanggo Srana Kyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel Petro kon bali dhisik. Kondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo. Petro, nun. Kowe iki ana laku bali dhisik. Monggo aku lan Kunto Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, ngesahaken dawuh kula pamit nyuwun pangestu matur sembah nuwun.
Sekar Gadot Nas Gadayo Paweh Ras Ketaning Riyo marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi amrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawacandra dimukalir kinebur Kakang kaya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada Rekan-rekan Adi Guru gara-gara kakang niku jane kapan dados tigang perkawis menapa kemawon sepisan gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki umpamanipun contonipun nalika Manarjuna Wiwaha jaman semanten kang Begawan Ciptane ingkang tapa wonten Gua Pamintaraga cipta ati ning kuwi wening nek pancen pirang ning atine mlebu Gua Pamintaraga minta nyuwun raga pun mestani awak nyuwun marang mirsani Pangeran Prih karsa ing reh keslametane menika sepisan dalajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng mubal kamurkanipun contonipun do nalika mubali Prabu Dasamuka menika saged timbulaken punang gara-gara ugi kaping 3 gara-gara boten dipun sebabaken kang saking titah ingkang gentur tapane gara-gara boten dipun timbulaken saking titah ingkang murka nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa dewanipun ingkang kleru tumindakipun la duka menika apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru lajengipun saking wawasanipun Kakang Narada gara-gara tigang perkawis menika kala lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang angka 3 yen mekaten gara-gara saking pekartinipun dewa langit lajeng dewa sinten Paduka Adi Guru piyambak lho Kakang Narada kok saged mesani dhateng ulun langit Rana Adi Guru menika jatosipun sri kaliyan Kakang Semar lah duka kok Adi Guru saged sengit gething kaliyan Kakang Semar menika sebabipun menapa bahwa kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan mboten damel perkawis kaliyan Adi Guru nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara nggih napa mboten Adi Guru nggih Kakang malah sisan damel kula dadati krana selagiripun Semar menika tasih gesang tiyang menika sami glewar anjenipun sami nyembah dhateng ulun lho ingkang dipun persahan Adi Guru menika kados pundi kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami glewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang sesembahanipun jagat raya punika namung dhateng Bathara Guru wonten sanesipun lho lah mangkiriyen sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyeta jagat raya saisine inggih menika Gusti ingkang Maha Agung lah kok dadi Adi Guru malah ngoten inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapting akhir mila selagine Semar niku tasih urip nggih Semar niku sing giring manungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi terus do dikandhani wong sugih kudu padha andu rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun wastani zakat fitrah banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso lan mekaten menika yaktine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran
Prakanca. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng dhateng kang mulwedat. Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula kok namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Oh lah ya lodo apa? Wah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru pangandikanipun lan nekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semmiripun paduka Adi Guru malah badhe sinura ing jagat. Karena paduka malah damel geger eling ya Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak saputangan dika saklimah menika kedah sanget kangge tepa parupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres nggih leres Adi Guru gadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Termalih yen menawi niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak gadah ora melu-melu ora melu garap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wolak manggo dhewe Adi Guru. Kadya trisang kapiramu Pirangkul kirempit kempit Kesarataning kahono kata-kata pangandikanipun Kakang Narada menika malah minong kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogani kenging medhak ing Marcapada. Medhak Marcapada ados pundi? Kakang Narada ulun copot kalanggan dewa. Lah anak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh wae. Anggere tekan wong wedok siji ae kok mesti gampang kena godhog. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mantitene mawon ala niku mboten badhe tuwa ing becik. Lajeng kagol penggalipun ya wis ben wae. Kayangan Suralaya ora kanggo Kakang Narada boya dadi ngopo. Nanging durga nalika semana ulun dawuh marang Janakita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayane Kakang Semar kepiye. Kula nalika semanten kula sampun dawuh kaliyan Perjineman Jaramaya supados mengko dados napa mantura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya kadung duka pukulun. Kita iku amung ulun dawuh kaya mangkono wae. Nyatane boya bisa ngrampungi gawe. Nggih, mapunten pukulun. Nyatanipun para Pandhawa boten saged dipun pengaruhi. Cadung duka kula kedah kadhawan pripun nderek pukulan nuwun lintu menapa. Ya wis. Boya dadi ngopo kabeh iki raja ulun dadaki. Lan sopan duka ulun. Iki Kakang Semar mesti wis krasa kalau ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mangkono. Bathara Indra wonten dawuh ulun. Dawuh para Durandara ngawekani ento Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi nggih ngesaken dawuh ulun nyuwun pamit sur titing ati-ati. Durga wonten dawuh sawetara wektu boya ketemu sejatine ulun kapang marang kita. Lah ngaten
Lajeng kebabeh apa to? Bapak dadi salting aku nek ngono kuwi. Lajeng paringipun kados pundi? Bagune sawetara kita ngancani marang ulun. Inggih, siap. Monggo. Monggo kula dherekaken ulun monggo. Sumber katar-watar bumi kuncing waludo kuntur ketuk Nestu moro jagat mane raja jamu adhaipun Kakang Kyai Prabu Jayasudirga nggih Kakang Prabu Jayasudirga wonten dawuh kados pundi Kyai mulane sih dikanthi bakal marep ing Karang Kadempel merga nalika sampun Kakang Atu Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan Siadi bakal langgeng ganjahe dawana ambane negara ing kulung kedah kencana nanging seranane negara kudu dianani tumbal watan lajeng tumbale menapa kok Prabu tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngocap ya kuwi Semar Badrana sing jare uga dadi pamong para kang suci pamong Trahwita Radya Kyai kula wonten dawuh iki wis meh ngancik laladan Karang Kadempel kasawanatane rasaku kepengin boyong Semar yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karang Kadempel didadake Karang Abang nggih biar mengatakan monggo kula dherekaken ayo dikelak lakune nggih monggo kula dherekaken Kakang
Biara sorot lintang kangku wedak titi sonya raja rati orang kandang pos kita karenggian pujani Madu pronto Ranung sungsarining kembang Siraping sangarku kumatosin dalu jroning ratri dereng wonten ingkang carita Kalau saya pertama tinggal jebul saking prawitan Raden kalian Megara gunung-gunung panandine bisa merbani jagat raya. Tapi rasa sing kamantian diwasane nang wau kawusuhan wis ngancik gara-gara. Sukramangkara tumameda tete kalpa sumawar cita hanggara kota Buddha Maesaraswati mintuna eka twitri catur panca sacapo hasta astana tasa suwata perbawaning gara-gara naik gara-gara ingkang dumating jalaning pangliran sakti amung ngurmati jilira parapat punakawan Kilurah Sumargareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sama gegojekan madyaning ora ronggo alon ari